anggitku lo ben gak dolenan HP. Kan dolenan mobil muat ngonten. Gak kena. Oke, udah ya. Udah ya, udah semua ya. Bareng kabeh kan? Udah semua ya. Buat mari dah. Aku sing iki ya. Oke, wis ya. Ah, iya. Iki sapa iki? Mas semen bongkar saiki lho tak enteni gak apa. Nek kuwi iki ya. Nek kuwi iki. Mas semen kok gak ketuk. Nek iki ya lek makan. Nek iki yo. Iki sing iki dorong iki. Mau sampun iki. Oh male ta Bu. Tinggal male. Tumbas jajan. Sik dibongkar Mas iku lho, sik dibenakno iku lho. Sampe tumbas jajan iki tak tumbas jajan. Tak tinggal tumbasne jajan iki Bu. Ayo, ayo, ayo. Woi, oke kak. Mana taro? Yo, tepuk Miki makan. Miki. Banter. Ame banter. Oh, gini. Mau sampo lo? Gini, gini. Eh, mari. Babi. Babi aja. Babi. Enggak tahu deh. Ayo, ayo, ayo. Main dah. Sik yo tapi yo gantian yo. Iya, kari gitu. Bisa.
bisa ya. Kamu cara mau tante? Eh, nyapa aja. Maju, maju. Atas. Yang atas itu disuruh ke atas. Nah, ya, ya hit. Coba baterai ku mang gak kena itu. Gak kena. Sini ngono. Kayane kayane iki ne. Komo le lah. Wah, gak ngata. Tak pareng nang omah sampean iki. Aku lapor. Gelem arani to. Aku sering ngono, Bu. Sering jenuh aku ning pas. Iya, Pak. Lek nganggur-nganggur. Sampai catet nomor kula. Lho aku sumpering ngene iki. Iki lho, omahe pokoke ana tower iki. Santai besok aku wes.
Nami ini sinten? Nami ini Butiti. Butiti ngene. Niki anu Bu rusak Bu. Ngantri niki nggih. Antri. Kuwi iki. Lawange dise. Ih, kok iya iya ta. Ya mama dise. Rusak. Loh, karo-karo yo. Antri. Antri karo. Karo nomor mas. Ngejar. Ada sakitnya lah baterai. Demo. Demo teh sampai ya. Kulo coba. Kenapa? Menak kamu. Sekolah. Jadi sak weru kula Bu Mas yo cecesan ngoten saged baterai ABC. Tapi duwi lu ae ABC. Nggih. Duwi lu ae ABC. Lah niki baterene ngeten niki Bu. Ten toko padhas ngeten niki mboten. Sementara gak iki engko lara rentek sampean gawe siane. Okay.
Mas kopi ya. Ini kok ini jeru nih. Baliakan sih ya. Baliakan. Jeru nih yo ya nih. Lek ade utek-utek jeru nih. Pecat gae kan. Aku semen kayak inom. Iya. Kartu. Kula lho, Bu. Kurang pegawean. Tapi brand jeru, kapur iki mlebu jeru terus pos-pos iki pos brak. Pertelon iki lungitan. Nggih. Kula niku mapan gerak. Pokok sampean kei namine sampean. Kan mungkin kula iso takon-takon. Asmane sampean. Utami. Utami semerap nggih. Utami mau. Utami. Aduh, kali gula sumbering marahnya mai rencang. Zarnya lu gak kene ya? Kali kabar lu singgusah begitu. Ini kaki kek. Hei, ya sudah dipetekono. Masalah kene pasti kene. Takkan kok. Alat yang kok. Karena cari tu pernah susah nih kok. Jerot. Kale ka jandani eman. Eh, arek cilik engko nangis engko. Ya. Wes saya mulai. Dan iki kalau Dan. Kilo, Dek. Pira lu? Kuwi sing endi? Duh, kae jo. Duh, aku pengin. Pengen apa wis ping 2 mau ayo mulai. Tangan iki lho. Emma Bu, aku pengin. Wes ping 2. Aku mulai. Aku ini kalau kita tuh konsumsi. Bumi. Jangan deh. Bumi ini kulo. Cari. Coba kan dia. Ini dia cari. Ini maju. Ada di huruf pale. Ini kan yang mirin dia. Kanan kiri kanan. Ya makan itu. Wes. Mau ini kok. Aku mulai kalau nakal. Kalau maju itu ditekan. Main tembak gini. Main tembakan lo Dan. Nah. Ini lo kene. Lo kene. Eh, aku enggak main dulu. Iki kulunya mangu iku lo. Kan enggak kono ta duduk kok kono ta. Terus Dan. Mundi, kene lo. Kono. Tenan, tenan, depan. Mas niki pun ta? Halo, pun. Ini nggih, Mas. Apa? Kamar. Kene didandani, Mak. Bapak ning omah Ibu. Endi nomere sampean? Tulisno. Nggih, nggih. Engko tak masuk nang ning HP-ku. Kene iki lho, Pak Lek, nomere. Duh. Pak Lek arek iku ke anu.
Iya, yeah, bentar nggih. Ini sota faro. Mundur dan mundur, mundur tak cari engko. Jenenge HP ku ibu. Bukan, Pak. Nomor ini. Bambu. Bambu mana? Ini lho ya, Pak. Bambu lho. Iya nih. Ini mau tutup tep. Bentar, bentar. Ayo. Kalau nenggai sana nih kalau. Tutup e, mboten kek sampean kek itu. Balik niki wonten ta? Wonten tutup e, Bang. Nih, gede. Nenek. Amit ge. Anjing, nang mana nih waktu? Mana nih waktu? Senyum warna merah masih gitu. Mana nih waktu? Mana nih waktu? Masih yang ini dia. Ayo. Ini pantai. Tidak umat lagi anak. Oh, ini sama? Iya, iya. Itu umat. Ya, kalau gua pusingin. Tuh. Ini loh. Ha? Pulpen ini sih. Pulpen ini boleh. Ya.